Sembah nuwun para pecinta budaya. Ya. Kanca-kanca WMC Wayang Maniak Community ya parang ngamuk. Ya. Mbah Woto ya wis tata-tata. Ya, ya. Mbah Yasibin wis manyang ket awan mau. Ya, ya. Pak Lurah, Pak perangkating desa uga para muspika Kecamatan Sambong, Pak Camat utawa yang mewakili uga Pak Dantramil, Pak Kapolsek yang mewakili yang hadir pada malam ini diaturi Sugeng Kah, Sugeng Pirsani ya cuma Esa nangis sajroning atimu nalika bahagia jadi jalannya bahagia. Atas banyak sing ana ing dalan iki. Kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira apa? Kowe mau wis ning ngene Mbah Rasim. Aku langsung saka pinggir. Tak melibat tak delok apa sing anyar. Set. Langsung melebet wonten Mbah Rasim wonten ngajengan mriku. Wonten pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan. Wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngajengan iki lho. Ngajengan. Kori ugi-ugi lah itu. Itu namanya gebyok sah. Gebyok
biok. Nggih biok yang sangat indah sekali. Mbok kira regane kuwi aku yo pengen. Langsung bulan-bulan hormat lho. Hormat Barasim. Ayo melebu. Lebu ya. Langsung lebu ning omahe. Piye setelah masuk di rumahnya Barasim, piye sa? Jajal kursine Pak Karwo. Heeh. Lagi tak set kene iki, aku mego sithik saka kene wis bablas tekan Yojo. Saking lunyune anu kriture ya sa. Luar biasa aku dulu Pak Karwo porsinya tuh kayak gitu. Yang banyak kayak gitu. Dan mau dayoh tamu-tamu. Sirku ya ngono. Sirku kaya jati kayane. Gonku ki eneke kayu mahoni. Dadi luar biasa. Tadi juga nek butuh kayu ngomong ke Pak Karwo lah. Kok langsung Barasim kok lewat Pak Karwo. Makane aku boten nek Barasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho. Wayangan bengi iki nek ana panjenengan ikhlas kok lakon wayangan kok sa. Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Karwo. Iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Karwo, saya juga kok yo isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saged sowan sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu wis ping 3 menika. 3 kali ya. 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paling sehat. Amin. Gagas waras bahagia wilujeng selamat sedoyo. Amin. Ya. Semangat sing ngersani semangat luar biasa loh ya. Walaupun hujan turun ning tidak menjadi halangan ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingi masyarakat mriki. Niku dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitia Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. nom-nom. Ya, enem-enem tadi udah foto juga atau ini juga. Kalau panitianya itu enggak satset-satset bocahnya kan memang harus yang nom gitu. Iya. Dan nom iki luwih satset-satset kabeh sok lakon. Tuh yo gelem kerja sama bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Nah, sok lakon ini luar biasa. Mbak Kasim kalian panitia dan Bapak Ibu sedoyo menika pinaringan selamat wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayan dalu menika. Amin. Amin ya. Seneng kula saking mriki Pak. Nah, iki agenda setiap tahun bakal diagendane dening penjalin Mbah Kasim, didongakne Mbah Kasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau niku orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Kasim di BPSDM itu kilang itu, aku nggak sadar gitu. Aku nggak enak aku. Mbah Kasim ternyata nonton. Berarti beliau itu kan memang dari atas sampai di banyak observasinya gitu. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau ini pimpinan saka pusat sampai bawah ditresnani kabeh, termasuk seniman Sriwati yo diuripi, dikukup jadi menjadi Mbah Kasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Kasim nggih, kathah ingkang tresnani. Nggih. Termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Nggih. Ditanggap setiap tahun nih. Itu piye? Ora mung nek ora ditanggap mung luwak lauk ning omah, sasine yo sasi sepi yo sa. Sasi sepi menika nek mung datang Mbah Kasim nggih mung tinggal bingung. Ya ketek ketulup ya. Apa? Ketek ketulup. Ketek dulu. Ya kaya kowe tinggal ngono kuwi lah. Ya. Aku keteke. Ketulup itu dia Pak Ibu. Ketulup itu ada anu di motor itu. Oh ya, kena. Kena terus golek sing ngulup sapa? Sapa sing ngirim nulup aku? Sapa malah tawa. Nek yo apa-apa wong dagangan yo saya. Lah iya. Ayo wong duwe bojo se lega yo bebas. Itu lho, bandel tenan no. Pokoke sik orang-orang 90-an iki kondo lho bandel, ora do payu-payu mbuh ora. Termasuk kowe kok payu yo sa. Mungkin sing kuasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu sa. Nggih, mbok menawa jodohku wong air, Pak. Loh, jodohmu wong ayu kecilan. Kan enggak tahu, sing jenenge jodohku ora ngerti cinta itu buta. Ya, cinta itu buta kok buta ki gawe kowe kuwi. Ya, jodoh nang mbok menawa jodohku yo isih ning adoh parane ning benua lain gitu. Ya tidak kalah semangatnya saya sawangan manangan sakit loh. Ibu-ibu kan loh. Ibu-ibu. Kayak ngono kan. Aku payung. Terus tutupan apa kayak wajan pokoknya gitu tutup sirah. Semangat selalu Ibu, sehat selalu Ibu. Nggih, ingkang padha mirsani
ndongaake sehat sedaya. Anak putu paringi sukses sedaya. Sugih kadikel-dikel. Amin. Nah, Luar biasa. nah. Nggih. Ini ada permintaan lagu, Sa. Lagu men apa? Nah, aku kalau mata iso maca nek maca nggih. Oh nggih. Masa mau iwul kali. Kula macane. Nacane wow. Apa sing beneri apa? Nah, Tanggal 16 siji ere 20 enem 26. 26. Tahun 2026 enem. Ora 60 ere kira enem likur. 26. Oke. Kepada Bapak dalam jam ada di atas sana. Di atas panggung. Di atas panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit saja kirim saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa. Saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa ngopo to tulisannya. Benar-benar susah ini. Kalau tak lempar kowe aku bingung nek maca. Ini awal Gedrik opo Latin opo yang Elisa asli saja setiap nyetel senen reskulah terus kita coba tak boleh. Semoga sehat selalu. Saya kirim nggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi dengan yang nyekar Ning Elisa juga. Oh ya berarti sak lagu seket. Ya. Seket. Nah, aku seket. Tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Iya, Pak Waris. Podang Kuning. Juga menyimak banyak sekali yang ada di YouTube. Nah, Mbak Elisa juga di TikTok. Wijolaras Indonesia juga menyimak. Nah, diaturke ya, Sa. Oke. Sing mobil sing di sini. Ya. Sesi dengan apa Gubuk Asmorone? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Dibakani sini. Ya. Sesa. Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangkong dan tidak hanya para presiden dan penjenengan, yang ditunggu juga Janokone Wijolaras Indonesia, Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto kalau penggemar-penggemarnya luar biasa. Luar biasa ya, setiap itu punya fans masing-masing. Edi, dan ketok nek anu munggah kene di. Oh iya. Mas Ardi. Nah. Ya, kan ngewangi bawa kita sithik ya, Mbak Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload iki bayo do geger. Geger mulane. Ora iso bedane iki mung penggemar, iki piye. Ya wis bene. Tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Ben ketok sapa to Mas Ardi iki? Ngono ya. Ya. Terutama para kaum Hawa aku gua lah ning golek Ardi ora. Itu kira-kira Yoswo Pinten. Oh Yoswo sing 50 munggah. Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu. Oh, mboten ke atas sing nom-nom wau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Ya di, Rena di. Ya, turuk.
Ora piye-piye aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak. Mengke Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong nggih. Aduh jawili aku ngono lho dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg niki mung gawe legane sing padha mirsani. Terus ya? Benar. Nah, tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu iki bisa ngomong akeh. Nah, orang mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Adi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso begini. Oke, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Lili Cumbe. Nah, ya sama kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana sambung bluro. 예, 지금 나루가 좀 sedaya penggemar bicara Indonesia. Sugeng bersama Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah kayak kok gantengnya gitu. Iya. Iya, cool. Cool. Cool iki dingin iki sa. Kan? Cool iki dingin. Ya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak pakaian ngadat-ngadat gitu itu makin pergaulannya tuh banyak. Oh, gitu. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Ya. Heeh. Nah, kalau panas sih pilih yang apa yang betul? Oh malah panas. Ya. Kalau panas tuh butuh proses malah sih. Jadi ada proses deket dulu. Ya. Ditatap dulu, pegang tangannya. Nah itu baru ada mulai ada kehangatan malah. Ayo mas. Nah, kita sagebian tampil. Nyingkar nyingkur meneh. Ya di, nanti iso bawane. Nyingkar nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Bemo sarunge munggah ini dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau di. Suku itu loh, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah, Itu. ada. Mbak Vivi. Nah, itu penggemar berat tuh. Mas Adi, Januari Jenny apa? Mbak Vivi. Apa? Tidak. Januari jenis apa? Bisa lu tadi genre umum. Ya. Jadi, wiwitane kurang gerak tuh. Kok lihat sini loh. Lihat sini loh. Datang aja. Naiknya nanti. Jalan gitu aja. Orang pakai Nah, sedih, ya. Iki pancen dudu wiraswara sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara kuwi wis luar biasa nilai plus. Lumayan. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di, Pun, Pak. hubungan karo Niken Salindri iki piye ya? Ayo, diperjelas. Iya. Dia pun dia loh, Pak. Pun di Ah. kasih kalian buat nikah. Ah. Kakak Adi ya? Iya. Kakak beradik. Malang. Keluarga kakak adik. Kakak ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya. Oh, Tetap gitu. ada. Oh, gitu ya. Nggak semua orang kayak gitu. Ah, iya. Kalau Mbak Vivi nganti direwangi kan Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Ya ini ki biasanya turu wisan. Kenapa nganti saene jeng melek ngur pengen nyawang kowe di. Dan itu nih Pak. Dari Semarang loh Di. Semarang nih, Pak. Semarang Mbak Vivi. Nggih. Budi, kuliah atau siang Mbak Vivi? Oh, Mbak Vivi mau ke sini? Mau? Tapi ini boleh kan? Boleh dong. Boleh. Oh, bebas mau. Oh, udah ya. Oh ya. Mau ya? Lebih. Adi lebih gak seneng sing wedok. Oh, ada kamu.
Anu nano Lulus hatiane ku bekas moro. kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Adi kita. Gua sikit lah. Iki nek apa Tuh sih? ada Ada bikisan. buah tangan. Tas ki kosong apa gimana? Si, kosong apa sih? Dari siapa untuk siapa? Ada surat Siapa untuk kebutuhan. siapa? Karena jari yang kutani barang. Buat cewek apa buat cowok? Enggak tahu ini lah tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Ini tulisannya lah nek kosong kok. Itu Udah. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saja tadi. Banyak sekali bikisan-bikisan yang dikasih kepada Dwi Jalaras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, maaf. Ya. Nah, ini dikene sapa? Terus sapa-sapa, aku kan orang mudeng, kok sakne sing maringi nek ora disebut. Nanti dikonfirmasi aja Ah. ya. Oke. Nah, dikonfirmasi nggih, oke. Nah. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Hah? mau memberi aja. Oh, di Mbak Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa ya. Lah ya, terima kasih. Gula tampi. Ah. Bubuk asmoro kita. Nah, isinya apa sakwiene jari barang lho ya. Oke. Ya, Ah. dibuka prok jadi apa? Ah. Kok iki ono katok banget. Iki kan aku nyembro saiki. Iya, iya. Gimana lagi masa kae? Pas ya, Pak. Kira ya, Apa? ya bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas dawa nih barang ya. Apa meneh? Coba Ah. cari ya. Oh ya. Wih, ngomong tekan dengkul tok. Oh iya. Ya, rodok agak naik nggak apa-apa. Ah, agak naik. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ah. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima Pak. Ah. Kalau sak kase lo, oke, matur nuwun iki kula tampi. Kita tenanan ora iki. Nah, Nah ya. lah biayanya ning mburi kelir mau. Niku buat Mbak Elisa. Ya. Oh, iki kok tak yo aku nganu ya yo. Tiba-tiba jatuh cinta. Nah, pokoknya terima kasih atas karya-karyanya. Luar biasa. Oke. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima kasih ya, Mas. Mas Adi. Nah. Iya, Gue klarifikasi no. Oh, ngono. Ya. Nek panggung ki mung dunia sandiwara. Wong foto ki mes dudu urung karuan ki mesti cedhak karo Mas Adi mergo penggemare pirang-pirang. Oh. Iya. Heeh. Iki ning Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Nyewa elep Mbak Elisa, mau nyusul Mas Adi. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul ning Ngawi kuwi mau nyusul Mas Adi. Luar biasa. Ya ampun ya, semakin remboko. Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Nah, coba kaya apa? Nah, kados sedaya para pamirsa. Nah. Ya. Esok. Nah, ya. Ayo pas isu kelingan.